Juragan areng sing ndi? Oh iya. Bos areng iki ya. Ngantek lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat ya Bro. Cipta SDN. Hari ini kita lagi ini ya mau syukuran ya. Ini mau syukuran, mau hajatan, jadi kita ini riungan di sini. Mana apa? Ini orang syukuran riungan. Oh riungan. Selamatan lah ya. Akeh banget tamunya. Duh, wis salaman to saiki. Kok belum salaman iki. Coba dia ngono kuwi. Ini malam ini kita akan riungan biasa. Kalau mau acara hajatan kita riungan atau selamatan ya, orang Jawa ya. Walaupun kita tinggal di Lampung tetap selamatan biar selamat. Tamunya banyak bos ya. Ireng peteng roh gambar dirangkul roh ini roh wis dirangkul mau apa sih ini nggon jembatan kono ke mau apa coba kudu ngomong apa mau burung diri Tenan ora to? Lah mbok kuwi. Wah, arun dabul lah. Coba kabeh. Paling jero yo ora nang wong lebih memang aku balik sore dek gini ta Pak. Apa ya? Marit mau. Ana glune tol Tenan ora? baru bareng ya. Belum tol tak. Iki kan batang. Ini RT kita bos. Malu-malu. Apa dia? Teko. Salim mbah. Tembe tak apa mbah? Mau ora mangkat? Peteng guys.
Gimana guys? Oh, Cok. Caranya? Udah sampai lah. Imba ini. Imba ini. Sesepuh kita. Bawanto lu keton yo, bawanto. Mau kenang-kenangan ngebenek wis tuwek ini. Banjar aku pikir nang Banjar ngono. Sari. Pikir aku nang Banjar. Mbah Kerto, Mbah Kerto iki. Seberang gitu, seberang lor. Juragan areng sing ndi? Oh iya. Bos areng iki ya. Ngantek lali. Korea. Apa ini SMA anu apa magel. Kena capok. Dicicip barang kok ning bose kok.